Wayahe, wayahe. Lek, Lek no. Halo. Wes wayahe Lek, segera merapat. Bidang 1 sudah merapat, Bos. Oke Lek no. Langsung masuk wae. Aku wis mlebu, Bos. Oh, mulane ket mau kok mambu wedhus. Lek no. Beh. Oh lah, wedhus sih. Wedangku diombe. Nganu jo. Wedhuse ket mau dong dikompor. Wedhus. Beh. Iya jo, carane undi kowe. Kok ra sida? Arep diundi piye? Target 500 subscribe ya ora keturutan. Mumet aku. Nek ra diundi ya piye? Penah piye? Yen menurutku ya mendingan diundi ae, Cok. Sakke to sing baca subscribe karo komen ora diundi. Sak ora-orane ya tambah ngono lho. Piye ya? Ya, alon-alon ae, Jo. Dan gantungan aku, Jo. Wes. Diundi ya ora apa-apa, Lek. Wes ben lega, aku lega, subscribe-ku ya lega. Nah, ngono, Jo. Diundi, kan seneng ape, ha? Kan ora marang gelo ngono lho. Ning ora saiki lho, Lek ngundi. Engko bar magrib, kowe nang aku ya. Ya wes engko bar magrib tak rene ya. Aku tak mulai sik adus. Men ora mang wedhus. Mana ya? Sik tak adus sik. Bar magrib ya. Lah ngapane, Jo? Anu, di rokokmu sik ya. Rokokku entek. Yang bayi. Wedhus kok doyan rokok.